rengut noleh marang garwo wirang rong sru mangarang mirahira ingkang ati kang mino mating prang pamuling rehas moro Noto Agung Amarta Prabu Puntadewa Yudhistira Yaguna Talikrama Narendra Ludiraseta Marmotan Darbi Musuh Anggung Weh Marta Martaning Dasih Mangun Karukunan Ing Reh Sinten Kemawon Yasiyo ing apik rayi kalih Raden Nakula kuwi Raden Sadewa. Saksana ngawe sangyaning para kadang. Bingeng manah tanpa upami mulat arahipun ingkang raka ing Ngarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Gupuh-gupuh nyamethukaken. Moro marang risang kadratih Raden Ratu mulat berisang parotes muniro kamanusan kasrepan tingkaing mungso niran podo kadang yoto wang-wang nawang wana iyaya Rawuh pengendika Yai Samyaji sarawuh paduka wonten ing Amarta kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ing arsa paduka Koko Prabu dahat katedha kalingga murda sih panakramanipun Yai Samyaji ingkang rumentah dateng raka para ing Ngarawati amung pujastuti ning pun kakang mugi tumrapa dumateng jeneng paduka miwah para kadang-kadang Pandhawa Yayi. Nun inggih, Kakang Prabu. Kaki Prabu Kresna.
Noningge Kanjeng Bibi. Kang Mbok Kendari. Jayayi Prita. Raharjo sowan paduka wonten ing Amarta. Mboten langkung bekti kula konjo Kang Mbok Kendari. Bibi Kunti. Kalih sing ora beda sowan kula Bibi. Namung bekti kula konjo wonten ngarsa paduka Bibi Kunti. Ya wis sontompo. Pangestu kuwe tumrapo jeneng sira kaki. Noni nggih sanget anggen kula mundi Bibi. Ya Yayi Prita. Kalih sering rupi tangkonku prapto ning Amarta. Ora liwat pucu pangestuku kebat tampanono ya Yayi. Sanget anggen kula mundi. Mugian dadosaken cecimat dumateng kula sakeluarga Pandhawa ing Amarta Kakang Mbok Kendari. Ya. Kresna kadangku. Kadangipun Kakang Sena ana apa Yayi? Sak tekamu ana ing Amarta. Tasaku tampanono. Jagat Dewa Bathara. Mangkono nggonmu bekti kalawan wong tuwa ya. Tak tampa pangabektimu ora liwat pengestuku tampanono ya Yayi. Iya. Koko Prabu. Piye, Ger? Sanadyan Ari Paduka ing Madukara ugi ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ngarsa Paduka. Koko Prabu. Yo, Dimas Harjuna. Tak tampa pangabekti ora liwat pengestunipun Kakang tampanono ya Yayi. Sanget anggen kawula mundi dados sojimat Koko Prabu. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ngersa paduka Koko Prabu. Semanten ugi kula Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Dimas nakula lan sadewa. Pangabektimu tak tampa pangestunipun Kakang tampanono ya Yayi. Nuwun inggih, sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Yayi, Yayi Arjuna. Wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Wis pirang-pirang dina mendra saka kasatriya. Iki marak sowan bebarengan karo Wagendari. Lara-larae kepiye Yayi? Nuwun inggih, Koko Prabu estunipun Ari Paduka Punarjuna menika katemben Lelana Brata. Tanpa kenyana-nyana lajeng pinanggih kalian wo Dewi Gendari. Murih gancaring cariyos mbok bilih langkung prayogi lan trewaca menawi wo Dewi Gendari pribadi ing badhe matur wonten ing ngarsa paduka Koko Prabu. Iya, iya Yayi. Monggo Bibi Gendari. Monggo wo Dewi Gendari. Iya Ngger Janaka. Kakek Prabu Sri Bathara Kresna kajeneng sira Ngger Punta Dewa. Anggonku prapta ing praja ngamarta kene kang saperlu. Mundhut pitulungan marang jeneng sira kabeh Ngger. Awit ing wektu dina iki praja Ngastina wis karampit mungsuh saka praja Pulo Kencana. Malah anak-anakku Kurawa wis katarungku. Mula nggih, Bibi mundhut pitulungan marang jeneng sira kabeh ya. Dados praja Ngastina sampun dipun bedah dening mengsah ngaten to, Bi? Bener ngono, Kir. Duh, Koko Prabu. Kados pundi yen sami Paduka sampun mangertosi piyambak bilih sedaya para kadang Kurawa sampun makaping-kaping badhe nyirnakaken sedaya para kadang Pandhawa Koko Prabu. Dados Paduka mboten sagah. Nuwun inggih kasinggihan. Dimasena kepiye iki dijaluki tulung supaya mbalekake mungsuh kang ngejeki praja Ngastina kuwi saguh apa ya Yayi? Wela kalah. Kok mau sebabnya apa? Kurawa biyen urusane Kurawa benti rampunge Kurawa. Ngastina arep dibedah ora urusan.
Janaka kepiye Janaka? Nun inggih Koko Prabu, kalilan Nori Paduka matur wonten ing Resa Paduka. Ananging menawi wonten geseng panemu, diagungi banyak pawaksama, Koko Prabu ing sekawit minangka jejering titah Arjuna nggih tanpa beda kalian para kadang. Menawi wonten titah ingkang serik dhateng Arjuna, tatemtu manah kula ugi mboten narimaken Koko Prabu ananging sasampun dipun timbang-timbang kanthi permati, wit rumiyin para eyang-eyang, para pepundhen Pandhawa sampun suka sesulang dhateng para Pandhawa ing rekautaman. Menawi dipun alani tiang sanes, menawi wonten tiang sanes kang tumindak jahat, angkara murka menika mboten kedah dipun wales kanthi tumindak ingkang sami. Pramila Koko Prabu mestuti dawuh panjenenganipun para pepundhen kala wau, mbok inggih sumangga Koko Prabu Kresna, Koko Prabu Puntadewa miwah para kadang Pandhawa kersa suka tetulung dateng kadang-kadang kula para Kurawa. Koko Prabu bagus. Ya kuwi adikku, adikku kaya kowe kuwi sing tansah tak tresnani banjur. Nah kula lan Sadewa najan sira gitak tari. Sira sakloron sago apa ora? Oh nggih Koko Prabu. Kula namung mestuti punapa dawuhipun Kakang Mas Prabu Puntadewa. Koko Prabu. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kula punika namung mangestaken dawuh kemawon menapa kang dados sedyanipun Kakang Puntadewa Koko Prabu. Kaya mangkono Kanjeng Bibi. Lajeng pemanggih paduka kados pundi Bibi? Putra Kungger kula Puntadewa Werkudara Janaka nang kula lan Sadewa ora perlu tak ambali maneh, enggal tulungana ya kula. Aja ngeling-eling lelakon kang kawuri, aja nandur sarek marang sedulur ya kula. Pandhawa lan Kurawa mono ibarat tirta pinerang, no nganti pisah mangewu-ewu, nanging tundone bakal bali maneh. Awit padha-padha terah kusuma saka yang pegawan biasa kula. Karo maneh ngene, Yai. Pandhawa lan Kurawa kuwi isih daraing Barata. Kamangka Praja Ngastina kuwi warisaning pepundhenmu. Yen nganti prajamu ya Praja Ngastina direbut dening wong liya, apa sira ora serik? Kuwi teges ngina marang para Pandhawa uga, Yayi. Mara gagih tulungana para Kurawa balekna mungsuh kang ngejeki Praja Ngastina, Yayi. Kados pundi Koko Prabu, sampun terwaca dawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi wonten lilah paduka Arjuna badhe jumangkah Koko Prabu. Iya, iya Yai. Aku mung tansah dederek apa kang dadi kersane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ini pangestu paduka ing tansah. Dara, enggal maju wa Yai. Samyaji, wonten dawuh Koko Prabu. Sampun ngantos kami tegan. Monggo dipun japangi saking katebian, Yayi. Monggo. Nyun pamit Bibi. Monggo.
kang gro sesumbar mula ta mula kula kencana ana pedhut angling mengi dumadakan kasapu dadya pepadhang jebul kula kencana krawan tamu agung para Pandhawa. Iya Sang Prabu. Syukur sekedhi jumurung kalamun jeneng sira wis uninga. Lamun to aku sakadang iki para Pandhawa banjur sira iku sapa jejulukira Sang Prabu. Nggih. Sudyamastani kula menika ratu alit wonten ing kula kencana. Jejuluk Brom Prabangkara kang dados jejuluk kula Raden Prabu Prabangkara. Nggih, Prabu Prabangkara. Yen ngono ra sisip lawan apa kang didhawuhake dening Kanjeng Wadewi Gendari. Dusang Prabu yen ana mulo ngatuku, mbok yo wurungna sediamu anggonmu ngrampit praja Ngastina. Jer kuwi praja darpeke kadang-kadang ku para Kurawa Sang Prabu. Oh dados paduka rawuh dateng mriki menika badhe nyuwun luwaring para kawula. Para Kurawa pancen bener mangkono. Kedahipun paduka menika bungah lan bombong menawi ta Kurawa menika dipun kunjara. Menika sampun trep Raden. Trep sabab apa? Ingkang kaping sepisan Kurawa menika ingkang tumindak Budi Candala lan angka kalih Kurawa menika reregeting jagat dados sampun trep menawi to Kurawa menika dipun kunjara Raden kedahipun paduka lan Pandhawa menika bingah. Sang Prabu tiba kosobalen sumurupa kalawan para Pandhawa miwah Kurawa kuwi isih kadang tunggal eyang. Sanadyo cengkrah sedina kaping 27 mbok menawa kudu rukun. Yen to para Kurawa nandhang sangsaya Pandhawa go ngrasakake, mula kang saka kuwi gage wurungna sediamu luwarana para kadang Kurawa. Oh mangkono. Yen aku ora gelem ngulungake, banjur kepiye? Pandhawa bakal dadi palang. Mok lakon dadi pangajabmu, Caro. Thank you.
Macuo ingsun la deni yen nyoto siro pra jagoning para dewa perangi mu nganggo tatanan waton luka wae. Wah, jenenge perang endi sing dhisik mesti menang.
Werkudara. Ah, Ki. Kudune kowe iki matur nuwun. Kurawa wis tak lebokke pakunjaran. Mergo Kurawa iki dununging wong tumindak Budi Candala ning